Rumah Surabaya Timur tepatnya nang dikur nak Kalijudan regone mek 300 juta ganok punjole omahe wapik 2 lantai. Ayo rek yo sing ndelek oma lokasi asli Surabaya tepatnya nak Surabaya Timur dang digas regone murah lokasi ini strategis oma yo voice ngene iki lho rek yo wis ndang digas rek yo sing ndelek oma langsung rene ae lho ono jejer-jejer wake ngene iki lho rini aja yo tak sepilno model omahe. Lah, sing dibuka iki tas sepilo iki ae. Wis free pager yo. Wis ono lho tanamane buwoy omahe rek yo. Terus lawange kabeh full alumini. Langsung masuk aja yo. Lah, ukurannya piro kur omane? Ukurannya 3 kali 7,5. Ndok nisor iku ono ruang tamu, ono sket gawe penghalang antara dapur yo rek yo lho. Soalnya dapurnya ndok nisor. Terus ono kamar mandi bawah. Rini aja. Nah, kamar mandi bawah ya Om Boys yo kena gatsung 30 sih an yo, cuma on progress. Nah, lanjut nang lantai atas saya. Loh, plafon nih, Cak. Wah, pire yo, wis drop ceiling yo. Lah, langsung ngene, Cak. Nang lantai atas. Lah, lantai atas iki gak langsung ono ikune rek yo, ono ndokure ngono enggak rek yo. Soalnya apa? Ndok kene iki ono ruangan maneh. Iki ngono kena digawe nonton TV apa digawe cangkruan ambek keluarga yo isih iso. Lanjut nang lantai atas mana ya? Lho, wah ketanggane rek yo. Mbok iso omah iki. Kamera nok piro kur? Iso situ iso loro. Kok iso? Nah, iki tak jelasno nduk kene. Lho tengah-tengah kene iki ono kamar mandi atas. Jadi tenang ae. Nek pengen keramas gak usah mudun, cukup ndukur ae yo. Lah, iki kamar mandi utama. Kamar mandi. Kamar tidur utama. Lho, gede kena gawe anuan ambek bojone. Lah iki kamar kedua nih. Iki kena ge kamar, kena ge ruang sembarang rek yo. Soalnya apa? Lho kene iki ono iki lho. Ono pintune, terus ono balkone. Metu aja duduk nang balkone, Cak. Lho rek yo. Boys sama iki. Wis rek yo sing ndelek omam model boys harga 300 jutaan lokasi nak Surabaya Timur tepatnya nak Kalijudan langsung aja hubungi nomor anak bio profil kau sesungkan nggak usah izin tunggu seranmu ada sama-sama kurang sisi bye bye.